Sobat, aku pengen cerita masalah ati apa kowe ngerti. Cerita asmaraku iki endinge kelok apa dadi siji. Wis kadung dilakoni akeh wong wis do ngerti. Jujur cah aku ra pede karo kahanan. Gawe aku ngarit sadar mung piantun alit. Ampun dibandingke kalih tiyang sing sugih duit asli mung petani. Napa pantes ditresnani, muga wae dadi jodhone aku lan kowe bisa nyanding selawase. Dadi siji. Wis kadung dilakoni akeh wong wis do ngerti. Jujur cah aku ra pede karo